Pak Lurah, Pak Sugimin Cokro, wonten ila-ila ujaring para kina, anak putu aja seneng dadi yoga. Yoga kuwi gaweane rekoso, lingguhe ning kloso, amplope ora sepiruwa, nek tabuhane kliru diguyu karo tangga, beda karo protokol utawa pambiwara utawa waranggana. Bedane kepiye lho Mas? Nyambute gawe enteng, amplope amba, kuwi bebasan jenenge pangapunten ngadeg wonten ing tengah bergagah ngaturke barang sing ora genah kaladuk gladrah krana ora njaluk opah karo sing di omah mung sinurung bungaing manah. Mas Simin. Nyat yo anu yo Mas akeh jenengan yo. Lah nek kok sugih-sugih Mas yoga malah timbang jenengan. Lho iki kari derajat derajat sing kudu ditampa nek derajat kere iki arep kebayar gedhe ya kaya wong masaran kuwi ngono. Wonge ya enak iki. Derajat yoga wah jane bayare ora sepiro. Linggomu ya mung trima ning kloso. Ning derajate derajat sing utama. Kuwi ya tetep dadi wong pinunjul. Lah iya derajat atau derajat kere. Saben bengi alih sisan meduronan wang nyawang konang todamak tesate nade warkan tuku taso no warno Iki nyeluk Rika arkan tuku ta sampean ki nyeluk sapa? lho wong cara wong Madura kadol sate ngono iki modele dorang mate sate nade oh warna ta pernah ditunggu ta Ora tuku mung njaluk. iki carane lah ngapalku kene iki ya mung Pak Warno tok Oh alah. Pak Warno ngakon aku iki mergo Pak Warno iki mesake karo aku timbangan MC sing dipangan ngomah ra enek jare sak bayar-bayare mara ning pengkok kono aku timbang nang omah diseneni bojo ngerti nek klenengan pokoke tak parani ngono tekan ngendi iki mau yen memajang karo pas ora ki sing ngider iki jenenge sapa jenenge aku tuwani karo yoga-yoga lali kabeh sepira Mas Andi sing larian kedua yen memajang mung karo ora kuwi semono kuwi ben saben bengi wang nyawang oh nang yen memajang mung karo janur ning kuning itu ra dijengleng-jengleng kene piye Lah sampean ora nyuwun lho Mas. Yoga niki jek komplit ora to iki aku blereng-blereng nyawang yoga marai rekku ilang iki lho Wong teranah ra nggawa kok reke ilang dijenglengke mumpung enek kiai saka Jember barang kembang wae awaton gunung penyanyi 75 nggo basem dhewe ngadeg kok Loh, lah sampean yo ora ngekon kok ya aku kok nek mono-mono ngadeg kok
ya Bar ngakoni ora apal jenenge ya. Iki anti kuwit mau kok jenengan ki nesu-nesu wae, apa obate rong mbok ombe? Jeneng ngetas. Jeneng tak yo diombe dhisik to, ben darah tinggine iku ora saya mundhak teko kene ngono lho. Lha wong wedok karo wong lanang tek muan nggon kene barang. Cemat. Iki aja ngono kuwi. Aja mumuan. Iki lho kok dandan ki ndek Wong wedok nek mumuan iki wong lanang marai ingin ya. Lho, lah sampean lho, ya mumuan ning ya. aku ya to, Malah. ben demok ngendi wae ora tak larang kok sampean. Ya aja kaya ngono kuwi dadi Ora pareng ngono kuwi. dipirsani karo wong kae aja sok ngono kuwi. Ya nek Nurana. Ya aku ya pekewo wong wedok bukan mokre mak ngono iki ra ya. Mbok nek wani. Pacitan sarwi walaupun bukan mukrim, ini hanya sekedar cara seniman dan seniwati bekerja. Oh iya. Janjine kepiye aja ngesuk-ngesuk, aja mepet-mepet. Sedaya among rawuh kakung putri utawi keluarga saking Bapak Warno Dalah Ibu kasuwun foto pakurmatan jenengan keluargane mboten Bu? Ambo yo ndang foto. Monggo ibu-ibu foto. Oh foto rambayar kok yo. Monggo Bu, foto riyen. Aku awal iki kudu nesu gitu ya. Lah yo aja ngono kuwi to Mas. Ki sampean lak rapopo to ra ngrasakne piye-piye ngono to? Pekok yae. Kaya wong loro terang rasake yo piye-piye. Lah aku ki wong samar lho Mas. Nggon aku kini kira do Pegel lah. dipijeti. Oh ya Ada nih. wis, walah. Kesel ya mumet sirahe. Mumet. Lagi penyanyi gendeng nek iki kok. Lho kok gendeng piye? Sing pegel iki nggon bagian pundak kene iki wis dibeseti kon ndas iki ra yo. Ben ora emosi jenengan ki, ngono lho Mas. Panas udan sarape mbahmu kuwi. Panas. Riri seri. Iki yo goyo iki kurang ajar. Lah terus MC niki mesti sarape kena ngono iki apa yo? Nek sarape kena iki jenenge cara kasare ndonga-ndongake MC niki edan ngono iki. Lah nek edan bojak guneman. Semalan nemen sing jaguneman, sanca cah gesiwi. Panas udan aleng-aleng caping gunung. Kentil Mas, keyang Mas, kentil. Amu tok notek. Apa? Dang hum. Cindira rasa gerjope gino padha yeli ngene. Andani. Nadyan wadon sarata Kaget. Kaget. Ora. Lah kok mripatmu mau mendolo? Iya kaget. Asli kaget tenan. Alhamdulillah berarti budeke wis mari. Jondel. Kok ndare kaget ngono. Jantung wis mari lele.
Kaya Saiki wis ra jantung, dicopot dadi ra kaget. Apa tuh teke kok dia? Jantung dicopot ya mudar. Sapa? Inum maneh. Iki penyanyi kiri. MC nganti mendulu mripate ngono ya. Banyu bener. Yo langgame. Dek jaman perjuangan jorake lingan anak lanang biyen tak openi ing saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen nate janji saiki apa lali ning gutong tak cadongi sego Sakara bisa nyawang gunung desa dadi raja dek ora ilang gone padha lara Mas Wibisono wilujeng siang wilujeng makarya
montor aja Bagian